Sokor bisa
Urung siap waktu dicuri. Orang nyampok kembali. Aweh bodoh rosok kali. Persiapan dari tim medis Mas Lansianto dan juga Bapak Sumari di bawah Agung di pintu yang sebelah timur dan juga barat. Dari tim medis Blitaraya yaitu Mas Lansianto dan juga Bapak Sumari, mohon untuk bersiap di bawah panggung di pintu yang sebelah timur dan juga barat. Monggo Pak Dar Mas jaga. Oleh ecol iki Mas jaga. Musuhmu wong tenan iki ya. Oh, yes, ngarep ora apa-apa. Ning penting aja dilos nih. Awas nek sirah. Yo. Satu dari tabungan kurang dua kasuan. Yes. Piye Bapak Isul? Lek juwecek tenan yo pangkah bedo. Nggih, ngapunten ing kathah Pak Dar. Aku Mas Jaga dari Lang Perak. Lek enek salah lupute di ngapura. Yo ngene lho, mangke. Isih tak kok ngene iki ya. Tapi bisa najamu. Bagi para pemain yang membawa cut yang mau dipakai dimohon silakan penjaga cut yang di atas panggung yaitu Bapak Saikoni dan juga Mas Ada. Sekali lagi saudara terima kasih atas rawuhipun Kapolsek yang dari Ngancar dan juga Bapak TNI maupun Babin dan juga Babin Katinas beserta jajarannya yang sudah ikut mengamankan adanya pertunjukan seniman yang berada di Dusun Sumberjo, Desa Manggis, Ngancar, Kediri yang bertempat di kediaman Menyebut Bopo Suwarno atau Bapak Sukaji dalam rangka suran Bapak Jerun yang dari Bumi Ayu. Jerun yang dari Bumi Ayu.
Perosotan dari Kediri. Doa ibu. Op. Ye. Se. Monggo Pak Drun. Pak iyo. Kilo seduluran karo wong Kediri. Dari doa ibu. Wasit ya Mas, Kang Ujib. Bapak Isul. Yo, Mas. Kurang satu kali campuran. Monggo Pak Drun. Iki carane langkahe diki. Sing rapet agae. Ampreh ora kene. Iki padha jago lawase. Yo. Dari doa Ibu Kediri. Pimpinanipun Mas Obon nih. Sik. Yo, Kediri Perosotan dari Blitar. Iso gane aja rayan sitok-sitok ae. Lek wis nek gandenge ya wis mundurane. Lingguh trenuk. Ya ngono ben ketok bagus mule. Penyare omong ra diundang Pak Sukaji. Patul perutane tenan iki. Ya ngono. Lek sepuh gane sepuh, lek nom gane nom. Hop. Ditoto Mas Muji Pak Faisul. Yo, ki. Mbah Regul. Dari Macan Putih. Tembok tulung aku. Perosotan. Seduluran karo Bapak Pitoyo. Dari Cambuk Ulung. Yo. Odo kuwi. Odo tetek-teke. Odo singo baronge. Yo. Karo bapak bangsa satunggal yo yo kamu jebol yo ya. Kang aduh ya bolane podo iki. Oh butet sana kaya karo kebo lho dapate bangsa. Lek budal podo ceklane iki. Jaluk sapantuane Bu. Bong Karno ora das papak karo Kediri. Anggondo arum Bapak Pertiwi. Asik. Seseorang kebakaya. Iki lho semangat. Ora nek iki lho. Tampani kututmu sepiro ampuhe Pak Pitoyo. Tampani kututku iki lho Pak Regul. Yo. Aman di mana ya cemeti mana beli. Yo. Asik. Kaya ni bone ru tinggi iki mau. Penyambung lidah rakyat. Yo, tibani yo niki lho. Lek wong sepuh enak ditoto. Glelet. Kaya tipe iki. Yo, salim sik. Pak Pitoyo, Pak Regul, matur suwun. Ya. Atuh kok demuk rene golek dulur. Mas Gentong, sing menak ditoto Mas Gentong ngapunten. Sampeyan mau wis main Mas Gentong. Gantian karo kancane sing urung main. Yo, singo baronge tabuh.
Persiapan untuk rolling wasit. Yo, sik. Ki Kang Min dari Satrio Petut reso tangan persahabatan baru Bapak Mohit yang dari Singorenggo. Odo tetep diateki. Yo Pak Mohit akal lokol ukil tinggi. Ora popo Kang Min piye carane? Ampreh ora kena. Ya ngono ya wis. Luputku ngapuranen sing akeh. Padha-padha semono go ya aku. Ngene lho jago ki lek tenan penak toto. Ora digang-adigung adiguno. Aja royan. Mas Lewer wis main mau dudurnya Pak Jadil. Mas Lewer wis main. Mas Lewer wis main, gantian sing ora main. Ki Mas Woko dari Cambuk Ulung, persoalan dari Doa Ibu Kediri. Mas Obon sing urung kenal dikenali, yang sudah kenal diakrabkan. Siapa dia Mas Obon? Ki wongnya pengen ketidur. Orang main YouTube tok ae. Ki nyatane. Yo, lemah lembungi, penting nah hitungi. Kediri kotane. Penting nyatane iki. Yo, Mas Obon. Hehe. Doa Ibu. Dari keluarga besar Kediri. Op. Perjalanan untuk rolling wasit yaitu Bapak Ajam yang dari Lampera dan juga Bapak Parno yang dari RBJ Ringin Bajang. Lagi Bapak Ajam yang dari Lampera dan juga Bapak Parno dari RBJ Ringin Bajang. Dengan hormat dimohon untuk naik dari panggung untuk rolling atau penggantian wasit Bapak Faisul dan juga Mas Mujib. Monggo. Bapak Wawon, diubah nih. Yo, sing rusak ora apa-apa Pak Bon. Wis to. Sementing ora rewel, ora geger. Rene ora gek musuh ning gek dulur. Nyambung tali persahabatan besar diri. Yo, Bapak Parno yang dari Gunung Singon. Dengan hormat dimohon untuk naik dari panggung untuk rolling atau mengganti wasit. Matur suwun bersama Bapak Ajam. Yo, was, salaman Pak Pian, salaman Pak Bon, Mas Wopo, salaman nggih, matur suwun. Padha kendut ya wae iki. Matur suwun Pak Faisul, Mas Mujib, monggo dipun gantos. Bapak Parno dan juga Bapak Ajam. Ki, coba ki main ki. Jene ora wayange. Yo. Salaman sing apian. Diaturi, diomongi Pak Parno, Pak Ajam. Ojo ngewang, ojo majek der silak. Manut karo peraturane, manut karo tatanane. Sopo tatanane tiban. Lah iso iki tontonan dadi tutunan. Manut karo tatanane. Satu kali jambukan, kurang 2 kali jambukan. Ki Bapak Cip yang dari pojok. Yo, persetan dari Blitar Timur. Yo, Indo kurang siji. Pas sing hati, dengo sing lali, dengo sing ketiawu, dengo sing tadi badan, dengo sing kecewa dono.
Oh. Yo. Hehe. Ora popo. Gantian Mas Bro. Ganti metut. Yo ganti dada. Ganti dada. Yo ganti metut. 3 kali. Gantian karo kancane. Yo le boleh jolly neng nyatono kanthi ikhlas suci tulus bersih yo uri-uri Jawa aku uri-uri rasane toyang kopo kae biyen tak golek yo ning bagi yang membawa kaos Campur Ulung dari pintu yang sebelah timur yang punya Bapak Pitoyo, bagi yang mengamankan kaos di pintu yang sebelah timur, kaos yang berlabel dari keluarga besar Campur Ulung punya Bapak Pitoyo, kamu tenang ada matur suwun. Tanpa klasa kot abot ke taman asmara kupo kae monggo Pak Parno Bapak Ajam nganti besok ora dari satu betul terjun tangan persoalan dari dulu di Blitar Timur yo kupo kae cerita wayang wengi siap urung siap sebetulnya Pak Parno Pak Jam catekan sajroning ati iya kan nonton saya marati asik aku kowe dadi karma margo lerene gose aja ora ngerti Pak Parno iya diomongi aja ngiwal aja ngajek ya le lek metutmu ngiwa ndak pareng ya ora apa-apa Pakde panjenengan yo nglatih yo ngono kuwi wes to kok tenange yo kok kiwa Sujono wayang dadi ora nesu yo sing manut lek digendo yo kudu manut orang bakal gede irung dilek kena koli yo musuhmu jago iki ciri olah sudah terbiasa malang melintang di dunia pertibanan nih gitu kan yo kandelan lulangi hehehe gose Pak Parno piye lek wae majek ya majek lek doyong iya wes ya wes berarti ora gedong oke persiapan helm dari setiap panitia wes neng ya wes ya sesuk siap ana telu aja mek sitok helmi ki wayang lawas nih dah mohit dari Singo Renggo
persahabatan Mas Lewir yang dari Macan Putih temu Tulungagung. Iya Bapak Parno. Gendol siji. Oke. Ya ngono lho, sik. Pupus apa padha jeduk Sing sabar Mas Lewir. Musuhe bapakmu iki. Menggane musuh lali karo luput. Ya ngono. Lah iso rebuto salah udah rebut bener. Lek bener-bener mesti geger. Neng lek rebut salah ora. Ngandel yo ngono kuwi ra ngandel ngono kuwi. Le. Aja ge perkara le. Pesane penonton le. Ya milih foto sekarang yang penting yang di atas panggung sing dawa ya ora apa-apa sing gek ya ora masalah sing ijo ya ora apa-apa sing ireng ya ora dadi soal yo Ki Mas Lewir Hari Macan Putih temu Tulungagung Rasadan Rama Muhid Singo Renggo pengumuman kepada para penonton dan juga semua yang hadir pertunjukan Friban untuk hari Minggu tanggal 12 yang akan dihadiri oleh Jawara Pendekar yang dari Blitar Tulungagung. Mas Sugeng jaluk Singo Barong yo kilo Darmo Bandul yo pendekar dari Satria Wujud Rejo Tangan sing terkenal ora dicadai kayak kadah yo terkenal sabari karo musuhe yup han kaya Gatot Kaca ning ora ilang gabite remane Rejo Tangani ngatur suwun yo terus Singo Baronge ya cuk moga Mas Darmo piye biasane aja lali karo adate yo jenenge apik Darmo minangka Jopo jenenge ta sarosamu Kangoko. Inilah satu adegan yang sudah terbiasa dilakukan oleh Mas Darmo. Lek kena tadai, lek ora kena yora, neng ngerep orane. Locot yo ben, leput yo ben, wes to. Iki lo. Neng ojo lali Mas Darmo. Nyebut asmane Gusti ingkang mubeng dumadi. Nyebut asmane Gusti ingkang maha kuwaos. Piye ampe ora tegas Bapak Paluni Pandi. Petut ulet mesti atos. Budal njuk sapa dengan Ibu. Ajaren iki Mas Popo. Ora popo. Wis salaman apa pian. Wis to marem to ngono sing mecut pian. Mas Darmo yo marem. Aja dhuwur-dhuwur, aja ngisor-ngisor, aja dhuwur-dhuwur,
aja ngisor-ngisor. Asik, asik. Iya, iyo. Ki, hari Kediri. Doa ibu Resotan dari Singorgo Bapak Tarmuji wait yo sing rosa Pak De calon jualan kalau mau ngertine jajan aku mung karo kowe ora ana liyane ning atiku ana kowe sawangen kae sawangen bintang rakira ninggal langite sawangen kae sawangen kira ninggal langite kaya kakiku neng kowe kaya doa ibu kowe selalu dari Kediri Resotan Singorgo Bapak Tarmuji salaman disuruh salaman Pak Jam Pak Parno neng kowe kaya sayangku neng kowe selawase mung karo kowe apa aku kurang gati apa aku iki kurang sayang masih bersama Bapak Woko Hai Cabuk Grung Resotan Mas Ketong dari pojok sak tunggal Putra Bumi Bong Karno yo Mas Ketong sing penting manut karo tatanane ojo rewel ojo geger iya hehe ora popo ya dia saune becute Mas Woko piye carane lebokne becute yo neng niatono kali tulus ikhlas suci budi-budi beliau Jawa neng ini diundang ditanggap dulur-dulur dari Blitar Barat yang dipimpin oleh Pak Bopo Sutikno yang bertempat di zaman Bopo Suwarno yang bertempat di Dusun Suberjo Desa Manggis Kecamatan Ngancar Kediri. Alhamdulillah Bapak Kapolsek hadir, Bapak Dan Ramil hadir, Bapak TNI hadir, Babin dan juga Babin Katinas hadir. Matur suwun. Dengan sampun mengasisi memberikan izin pentas seni bang dan juga membantu keamanannya. Matur suwun. Monggo Mas Gentong, samu Mas Gentong. Yo, Mas Woko sing awas. Yo, orang situ iki lo. Op. Dan singo bareng tenan iki. Angel tenan butuhan padha angel iki. Lek ngoban betul sing hati-hati Mas Gentong, nenek kancane. Op. Sing ora main kesabet. Yo. Kurang satu kali jamukan. Wes. Tak edrete. Ya, lek neng Blitar Timur mampiro Mas Gentong. Lek neng Gunung Pegat mampiro. Dan juga alhamdulillah ya diri promotor kondang putri yang dari Sengat ini komentar pun Bu Yatin Jana
asli pecandu pecinta Sri Tiban. Wedok ning demen muri-muri Boyo Jawa sing jenenge Tiban wani ragat penambihan. Nggih, matur suwun Bu Yatin. Kongko panen Lombok larang, Lombok ya apik. Heeh. Yoke yo larang. Wes. Konsentrate murah badhe ben akeh. Yo persiapan rolling wasit. Yaitu Bapak Sandi yang dari Margomulyo dan juga Mas Buging yang dari Malang. Bapak Sandi yang dari Macanudaya Margomulyo dan juga Mas Buging yang dari Malang. Monggo rolling untuk pengertian wasit. Pak Parno atau Bapak Najam. Monggo nggih dipun gantos Pak Janto monggo. Hai. Iki Mas Eko Kodok dari pojok. Sautan dari Blitar Timur. Hop. Urung situ. Di tengahnya sih Pak Parno. Di tengahnya sih. Pak Janto monggo. Oh ya, Pak Mulun. Nah, perwakilan dari Macanudaya Margomulyo bersama Mas Boging dari Malang. Yes. Yo Mas Eko. Iya carane lagi iki. Kabeh kanca, kabeh bolo. Oh, salaman. Apa gantian sih? Ganti metut yo ganti dadah. Ganti dadah. Yo ganti metut. Najam di tengahnya didohne sak jangkah. Tangane wasit dikiwa. Padha kiwane. Nah. Yo. Yen aku nandakan asik iki dulu dari Blitar Timur. Pas padano prajuritmu kalaban. Mola kowe ganti wanita boyongan. Ora apa-apa. Iki lho. Sepiro abote pecutmu? Tak tampan maneh. Nggih, monggo Mas Buging. Monggo Pak Mulun. Tobak kowe wani baparat. Ora ngerti yen Bandung nanging jagat. Putra Ras Liwir pangging Prabu Kamarmoyo. Itu lagu aku duwe persoalan Mas Yudi dari Sauntara Manunggal. Yo, monggo Mas Yudi. Iya. Petute kurang dawa. Iya, jonggrang panyuwunmu tak turuti. Saiki jajal hawa sesuk undangane. Sekali lagi pengumuman ditujukan kepada jawara pendekar yang hadir dan juga dari penonton.
hadiri saksikan besok di tempat waktu dan jam yang sama yang dihadiri para jawara para pendekar yang dari alap-alap SBR dan juga yang dari Sawentar Manunggal yang dari Datit Liang yang juga yang dari Elang Perak yang dari Kolo Ceking yang dari Beglen Bersatu adapun yang dari Tulungagung atau di pintu yang sebelah barat ditemati oleh jawara pendekar yang dari Cokro Baskoro Tulungagung yang dari Tukar Kauro Tulungagung yang juga dari Paso Pati Tulungagung yang dari Kebat Tulungagung yang dari Halo Sewu Gedung Cangkring. Itulah jawara pendekar yang akan hadir yang sudah siap adu laga untuk besok di waktu tempat jam yang sama di depan rumahnya atau kediaman Bapak Suwarno yang beralamat di Dusun Sumjo, Desa Manggis, Kecamatan Ngancar, Kabupaten Kediri. Dalam rangka suran tobat kowe wani aja dhuwur-dhuwur Mas Dewir. Maklum Mas Boging sing awas. Ora ngerti. Sik didohni. Heeh, lek urung wayahe aja. Iya. Ora apa. Nggih, atur suwun. Prabu. Yo, iso kadhe iki padha sak iki. Aku duwe aja rayan. Sitok-sitok ae. Ora jonggrang manuta. Ditata Mas Boging, Pak Pelun. Aja ngewal, aja majek der yo cilak. Masuk. Iya jumlah panyuwunmu tak turuti. Oi. Kontrong dari Mata Putih. Iya. Temu Tulungagung. Kucang Laban. Resetan dari Bika Timur. Ora popo. Pertunjukan semakin sore semakin ramai ya. Iya. Jago semakin gede. Jago ganas munggah kabeh. Iki Kang Jemine rumungan neh. Dianteng ngene isor. Nggih gonggongan kari dhewe iku. Karo pamer kalung. Ya, terangno ora guyu ya, Kang. Ya. Sik. Yo. Monggo gondrong. Hari Macan Putih. Temu Tulungagung. Yo le. Musuhmu jago tenan iki le. Kamalun. Kasih sing awas. Mas Boging. Ditoto. Diaturi. Ojo ngiwal, ojo majek der jilang. Manut karo peraturane, manut karo tatanane. Ojo mari rewel. Mosok ra izin didelok karo Kapolsek Ngancar. Didelok karo Pak TNI. Didelok karo Bapak Babin Katimnas. Kuwi ikut dukung nyengkuyung. Yo padha ae melu-melu nguri budaya. Senajan ora main memberikan izin kuwi wis sepatu kebanggaan. Wong Desa Sumberjo. Terutama dulur dari keluarga besar Blitar Barat sing dipimpin karo panjenengan Bapak Kamitwo Sutikno. Memberi bantuan keamanan. Wis waktu kebanggaan masyarakat karo
seluruh keluarga besar Pak Bipan Hulikan nggih. Matur suwun Pak Babin, Pak TNI dan juga Pak Kapolsek. Yo, ki adik Nanda. Kalilang Perak. Yo, resetan karo Bapak Pitoyo. Yo, dah. Bapakmu ki dah. Resetan karo anak ragil. Pak Pitoyo. Apa ngerti sok golek mantu. Hati mantu tenang. Saben dina mung tansah geloyongan. Tandur kekuningan. Lemah sawah sing padha kekeringan. Tunjukkan pesonamu Pak Pitoyo. Yen golek Ya Allah, arep golek mongso ya maksud ya. Ora apa-apa, pancen gayane ya ngono kuwi. hawane panas. Gayane pancen beda-beda. Yo, heeh. Pak Pitoyo, ini campur ulung. Karoan Demene ya auzubillah karo kita. atone wis datang. Yes. Oh. Oh, oh. Tiga kali cambukan. Salaman sing api-apian. Heeh. Luputku ngapuran jane padha-padha temen aku Pak Pitoyo. Lek butuh mantu elek-elekan iki aku. Nada. Songkolang Perak. Suh. Panas kok koyong ya wis katon beres salinane sabongine mung ngrasake panase koyong ngene. Larang udan larang pangan saben dina Iso gane iki. tansah geloyongan. Lah iso ya main ra iso ora apa-apa. Tandur kekuningan lemah sawah sing padha. Mas Beng, di mana turun di bawah panggung nggih. Mas Beng, dengan hormat di mana turun di bawah panggung nggih. Yen awan Bedone, Mas Beng. Dipastikan. Satro Samudro. Resotan karo Bapak Seman. Hari masa putih temu panggung. Yo. Iras ngirus latihan Mas pastikan. Yo. Podo jagone iki ya. Ora apa-apa. Asik, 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 asik. Aja dhuwur-dhuwur. Aja macet. Iya. Ya, wes gantian pastikan. Ganti metut, yo ganti dadan. Oh, Panase kok koyong ngene. asik. Mas Boki. Di tengah nih. Di tengah nih. Persiapan, lalu siapa Jo? Red, tok. Urah, popo. Satu kali cambukan. Urah, dua kali cambukan. Yo. Ojo macet-macet. Yo, ojo dur-dur. Yo, ojo ngisor-ngisor. Larang pangan. Monggo, Kasman. Yang punya ciri khas suara putih. Yo, yang punya ciri khas suara putih yaitu Mbah Seman yang dari Mantan Putih. Tepuk tulangkung. Ih, podo kedine iki. Oh. Sapa kadenge? Sembarang. Iya. Salaman sing apian.
selera karuan Oh, Jemirin, yo, hari macan ludoyo marko mulyo, munggah tenan rong iki, persotan karo Margul, persotan karo Margul, hari macan putih temo tulangkung. Yo, ora apa jago yang ngono kuwi Kang Kadirin. Biasa nei, yo biasa dikenei. Biasa menang, yo biasa kalah. Menang terus jekek kalah. Kalah terus wijine ungkal. Yo, sing tenang. Wes, apal aku karo mainmu iki. Ora nek. Gantian. Kajemirin. Ganti mecut, yo ganti dadah. Ganti dadah, ganti mecut. Jangan sampai lupakan. Dan juga jangan sampai lupakan pertunjukan seniman untuk besok sore. Dimulai pukul 12 siang. Dihadiri para jawara pendekar yang dari Kota Blitar, Tulungagung, satu saya ucapkan yo, singo barong tenani, macan gembong dari Tulungagung, dan juga yang dari Ludoyo, Margo Mulyo. Apa kan ini? Sekarang ini situ ae. Aku nyadek sliramu Dawa ayo kang dadi pepujanku Tolong ana rasa kangen atiku Anggo es manis kang tak tunggu kangen iki bisa mari yen sliramu wis kelem teko nambani tak suwun rino lan wengi dadi ya tangga kangene ati iki Oh, Mas Agus. Dari Sakro untuk rejo tangan. Parasotan dari Singorgo. Odo begini. Odo jagungi. Odo tatake. Odo api mentale. Yo. Singko barong untuk macan gong. Dan patul perut tadi kita nanti. Yo. Nyawas. Ora popo. Dua kali cambukan. Kurang satu kali cambukan. Monggo Mas Agus. Mas. Yo. Yo. Yet. Yet. Yo. Asik. Bayaranmu wes lebu Dua kali cambukan. Kurang satu kali cambukan. Yet. kok kaya ngene Ya, kaya ngopo sih? mong tansah kangen Wes, arem kan gembira iki. seliran Wes gantian, Bro. apa bisa aku nyandek seliramu duh wong ayu sing dadi Satu kali permainan gak habis. Tolong nanti duit jepit. rasa kangen hatiku Tolong nanti duit ditiup ya. Siji, Bro, kurang turu. kan tak tunggu kangen iki bisa mari
dadi oto Iya. kangane ati Iya. Tiban semakin sore semakin ramai ya. Tapi sayang wasit sudah meniup peluit pelanjangnya. Itu bertanda usai dan selesai sudah pertunjukan seriban untuk sore hari ini ya. Atas nama dari segenap panitia dari Blitar Barat yang dipimpin oleh Batinipun Bobo Sutikno. Apabila ada kekurangan kesalahan, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Dan juga dari saya pribadi Sutar Serotam, wabillahi akhir matur, kirang jujur, kirang dhuwur, kirang duka, kirang romo, kirang nuju krono wonten ing manah saya. Atas sami kula pribadi, kula manungsa lumrah sih lumtur contoh pasami ingkang tanpa pepindhan. Saking kula akhiri ikhlas Serotam Sakim. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.